Kowe iki wis bola-bali tak ajari ora tau ngrungokke. Nek nembung pipis badhe wonten wingking, kok ya meso, "Bu, nuwun sewu kula ajeng nguyuh." Waduh. Loh, ya bener. Oh ya wingking ya. Wingking aja nguyuh. Ngono. Iya, aku ya wis tak ganti ya mau wingking. Bu kula ajeng wonten wingking ajeng nguyuh kalih ngising. tak lengkapi. Dari band lengkap, band ora berpikir yang beda. Ya ning kuwi ora usah domongke. Neng wingking ki nek wong Jawa wis ngerti, oh iki arep pipis apa arep neng muri arep buang air besar utawa BAB, ora usah domongke ngicing. Tapi ini aku njaluk sego ya ning wingking. Mbok kula ajeng nyuwun sego. Oh nggih Pak ten wingking. Lah berarti ning wingking macem-macem ya sego ya ngising. Sing bener sing endine. Aku njaluk sego ya ning wingking. Sing bener kuwi dileboni sego terus ngising. Oh iya. Oh, wis mumet sirahku. Gubeng asmara sampun diaturake. Napa malih? Mbok sing alus iso ora to sa? Iki nyandang Jawa, pakaiane Jawa sanggulan kok. Iya. Ngele, Pak. Ayo alus gubuk asmara sampun dipun aturaken. Gubuk asmara sampun dipun aturaken. Nah, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun, nggih. Nggih, rasa nggih. Matur sembah nuwun. Nah, kuwi alus. Sing jeneng wong Jawa utawa nek kowe arep ora wong Jawa, ning wis gelem nganggo sandangan Jawa ki tata kramane ya karo kaya sandangan nganggo sandangan Jawa. Oh iya. Ora medun ora tetep iya. Aku piyai semene iki sing rawuh ora ming piyai nom tok, ning sepuh-sepuh ya ana. Engko ndak ana sing batin kae kok sandangan Jawa kok cangkeme taktok-taktok. Angel e. Cangkem kok kaya kentongan taktok-taktok. Kaya kentongan. Ya iya, ya ora angel nek kowe gelem sinau iso. Nggih saged. Ah, saged. Alus. Saged. Kene iki anu jenenge iki apa euforiane iki ditekan. Oh, kowe meledak-ledak kuwi ditekan. Alon wae rasa kesusu. Alon. Nah. Alon. Nggih. Iki. Meleh nggih ajeng napa? Kok malah kaya arep muntah-muntah kok kowe. Lah kon nekan ya angel lho mbok dijajal. Oh piye? Nek ditekan-tekan ngono piye coba? Kon sabar, sareh. Sareh. Kowe ngerti ora sareh? Ora. Sareh ki alon sabar. Sabar. Dadi kadang kala wong ki nek wis muni weruh wong akeh terus karepe wah kok ngono niki disareh. Alon. Kaya wong pidato kae ngadepi wong akeh nek ora sareh engko mesti omongane ting pecotot ra karo-karuan. Ning nek omongane sareh, nun para miyarsa. Wah, penak banget. Nun para miyarsa. Ora kowe. Lah piye nih? Iki aku ki nyontokke iki lho MC kae ora kowe takon nun para miyarsa. Karena aku menirukan sebagai murid yang baik, ngono. Kan menirukan gurune. Gurumu sapa? Lah iya kowe panjenenganipun Kanjeng Sena Nugroho ingkang minujeng jagat raya. Kowe sik kowe arep muni kowe kuwi to? Iya. Nek karo wong tua iki ora muni kowe kuwi. Iya wis tak dandani. Mbok seketek-seketek kok. Apa? Mbok seketek-seketek iki wis tak dandani. Nek kowe setitik ora setetek. Seketek. Ora sekedek cengelmu. Kowe malah gedhe cengel kuwi. Biasane metu e. Setitik ora setetek. Aku ya ngomong melu-melu lho wi. Piye? Pak Seno senengane ngomong gedek cengelmu. Ora apa-apa. Aja setetek ning setitik. Setetik. Nah. Kula beneraken ngaten lho. Nah, saiki coba matur alon-alon karo para lenggah. Matur pripun? Ayo. Sak omong-omonganmu kok ngatur pripun? Aja tak ajari miturut pikiranmu jare kowe iki S2. Oh nggih. Nun para miyarsa. Dados menika kula Elisa wonten ing pangajeng-ajengipun panjenengan sedaya. Nek ngendi? Pangajeng-ajengipun panjenengan sedaya. Di depan Anda kalayak semuanya. Jadi kula menika jumeneng wonten ngajengan para rawuh sedaya. Pangajeng-ajeng piye? Ya kan ning ngarepe di depan-depannya. Oh, ora usah didobeli.
Wah kula jumeneng wonten ngajeng panjenengan sedaya. Oh nggih. Nun baleni ya. Nun para mirsa. Kula Elisa Urtarus Alasu wonten ing pangajeng panjenengan sedaya. Ajeng paring panglipur kalih panjenenganipun Ki Seno Nugroho ingkang minuleng jagat. Dados mengke menawi wonten pamundutan nggih saged nyuwun langsung kalian dalangipun. Saya sangat saged wangun malih menawi wonten artanipun nggih. Aku iki tak anteni tak kira apik bol ming arep ngemis. Aku ya mung pendase. Saya sae menawi wonten artanipun. Setunggal lagu menika kalih 50. Ayo padha karo nembung kok. Iya. Kan halus. Ya halus ning ora ngono kuwi. Oh, mboten pering. Ya, ora nuwun para miyarsa aja nek nuwun para miyarsa ki penyiar radio. Oh, miyarsa iki nggo apa? Nggo iki miyarsa. Nah, kowe ngrungokke dadi radio. Pendengar. Oh, iya nek sing penonton berarti paningalipun. Nun para paningalipun. Sedaya nggih, kula remen sanget saged sowan wonten ing nggih mriki. Mugi-mugi sedaya saged sehat sedaya nggih mengke sabaran. Kok terus wae ora. Kowe iki salah kok terus wae to. Salah pripun meneh? Paningalipun. Kula aturi nyoplok piyambak-piyambak. Terus matane kon nyoplok ora. Oh, kula aturi nyoplok piyambak-piyambak. Ora. Iki meng contoh. Aduh. Nyoplok piyambak-piyambak paningalipun. Sinten Pak Seno? Mbah. Ya to Pak, aku ki nglakoni sing didhawuhaken panjenenganipun ingkang menuliyang jagat loyo. Kowe nek ngelmu saiki pancen kowe iki sekolahe pinter, S2 psikologi. Ning nek ngelmu Jawa tata krama 0. Blas ora ono kowe. Ya tambahi sithik lah, aja nol ya. Wis ora iso. Papat. Soale ket biyen kowe iki wis bola-bali tak ajari ora tau ngrungokke. Iya. Lho, ngrungokke. Lah kowe iki nembung karo sing di omah, wis tak omongi nek nembung pipis badhe wonten wingking. Kok ya meso, Bu, mun sewu kula ajeng nguyuh. Waduh. Lho, ya bener. Oh ya wingking ya. Wingking aja nguyuh. Ngono. Iya aku ya wis tak ganti ya mau wingking. Bu kula ajeng wonten wingking ajeng nguyuh kalih ngising. tak lengkapi. Dari band lengkap band ora berpikir yang beda. Ya ning kuwi ora usah domongke. Neng wingking ki nek wong Jawa wis ngerti, oh iki arep pipis apa arep neng muri arep buang air besar utawa BAB, ora usah domongke ngicing. Tapi ini aku ki njaluk sego ya ning wingking. Mbok kula ajeng nyuwun sego. Oh nggih Pak ten wingking. Lah berarti ning wingking macem-macem yo sego yo ngising. Sing bener sing endine. Aku njaluk sego yo ning wingking. Sing bener kuwi dileboni sego terus ngising. Oh iya. Oh, wis mumet sirahku. Iya. Ya padha lah nek mumet. Basa Jawa ki ora perlu dikartekke secara detail seperti itu. Oh, ngono, kebeh. Nganggo samito. Sasmita. Ya, samita. Nih, nganggo sasmito. Nganggo sasmita ya mak. Nganggo sandi. Kudu dilengkapi ya.